Setinada. Bakso turbo. Son pundut karwa.
Alhamdulillah. Nggih. Nggih, sing kagungan Bapak Yatno sing kagungan gilingan Cibinong, ayo. Bapak Kerto monggo. Asik. Asik oi. Otok-otok. Terus penggilingan loh Mas Ger. So. Masya Allah, ibu baik banget. Loh, kakimu Besuke apa? Ayo Nduk. Nduk Regina rene Nduk, ayo joget sing kene Nduk. Ayo Mas. Yo. Besuke. Nduk, ayo Nduk rene Nduk. Yo. Ayo Bos. Juragane apa Bos? Oh, juragan rujak. Hae. Ibu Namanya mriki toh, siapa? Bu? Mriki loh. Bapak. Pilihan Mas Aris, ayo Mas Aris. lipat Ayo. Sa
Oh, Bojo loro. Oke. Ini dengan Pak Tino. Benar ya? Oh ya. Kuwi ya Lagunya juragane minta bojo bareng loro. bojo loro. Iya, ini langsung dikasih ini, Mas. Bojo loro ya. Monggo. Pilihan seripat biru Ayo, diuget-uget kayak ya Yul yo. Oke siap. Masuk deh. Masuk. Oh, ya. Baksonya sing Mas Gondrong. Yuk. Ayo. Kita kembali ngider. Ya Mas Gondrong. Ayo. Mas Gondrong siap sedia, langsung tinggalkan es krimnya, jangan pura-pura lali. Biasanya ini lagu nak diputer langsung apa ya? Lupa. Lah iya. Wonge teko. Piyayine ganteng, rambutnya dikucir, wonge lomah lameh. Heeh, lomah lameh ki ya piye? Hobine guyu. Oh iya iya iya. Iya. Ditunggu ya Mas. Heeh. Masukin Yul. Jan-jane. Iya. Iya.
Oke, siap. Bojo loro Mbak Yul. Ya, Pokoknya selesain. diongkek. Oke, siap. Ojo gur loro, teluwe budal. Ojo. Heeh. Oke. Yo, siap. Dereng juragane garam oke Mas dipun Gondrong iki sarampung lho, Mas. Iki nuruti Mas Gondrong ke aja pura-pura lali to Mas. Lah iki tak cedhake mau kurang apa lah. Lah Jan. iya. Loh. Kowe iki nek dikek sing meler-meler ora gelem Mas Gondrong. Heeh. Lah aku gak ngombe es pilek aku kenai mbokku. Abang mawar mangkat yang ngombe bodreksin. Jan-jane. Iya. Kowe ning Kendra sudah nggih. Lagu ayo bos. Ayo, Bos. Ayo. Ayo keri. Ayo. Oke. Tanpa batal kosong. Tulisannya apa? Alah, sikil kuloro, alah, sikil kuloro keneri yun. Selolo, Kamu di mana, Mas? Aku di sini. Ada sesuatu kah? Ada yang mencurigakan, ada sepik-sepik. Oh gitu, oke baik. Ya, moga-moga deal ya Yul. Oke, amin. Tentunya ada uang denger kok. Oke, siap. Aku saiki ning burimu. Ya ada sini. Baik, Kakak. Heeh. Catatan Yo. Uangnya teko Yul. Ayo Yul, uangnya teko Yul. Masa dataku duluan, ah. Ya, iyo. Ayo kameramen. Ya, iya, iyo. Tadi garwa. Lebih apa tuh, Mas? Nonton iwak reneng. Sok.
bablaske bojo loro. Siap. Itu Nuhoni pamundhutane sing juragan garam. Ya itu, Nggih. tanya itu. Siap ya Mas, Kecil-kecil. ya Mas Hengki. Pur. Siap. Catetan sakjroning ati datang ilang malah ngerakati. Oke, siap. Dadi garwa hae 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 hae. Terima kasih. Mau ngono lak yo nglegani ati yo Oke, Yul. terima kasih. Gak, aku gak pantas kayak gitu, Pak. Yo. Beda. Samboyo. Setinada iki lho. Aduh sayang, sapa kuwi? Yo, oh, Samboyo. Awas, ayo, jaratan, jaratan, jarate, jarate. Yang bapak ibu aja, ayo, jaratan, jarate, jarate. Ayo Yun. Juragan mie ayam iki lho. Loh. Ayo. Reoke wis dadi sowan karo Ibu Hajat lho. Ayo, reoke wis dadi iki. Reoke wis dadi sowan karo sing Ibu Hajat. Ayo. Ayo, sowan karo Ibu Sarmi. Ja, iya. Oh. Penak yo. Yo. Aduh sayang.
awas, awas, awas. Yo, awas. Kowe jaluk apa? Kowe jaluk apa? Jaluk apa? Jaluk apa? Ayo, ayo. Jaluk apa? Seneng dadi Mas. Oh iki dadi. Bu Sarmi, niki kudu ditolong lho, Bu. Aduh. Mbak Eva Kontraksin, Mbak Regina, Mbak Nimas monggo. Tidak datang studio 2. Klasik. Banyu kang komentus, tapi seksi
banjur angger diwarahi ngono iki lha semrintil lho. Piye. Mas, masa Pak E iso goyang-goyang Wih. ini, Mas. Ya doyone pil biru mau to, Nduk. Yakin. Mawur, Ah. masa pil bir. Masa. Iki engko sing niki resep nggih Pak nggih nuwun sewu menika. Nak njaluk boyoke ora pegel tindak mriki, Pak Sare langsung mari kok, Nduk. Masa, Mas. Iya iki mah langsung ngene-ngene kok ngono. Ya, ayo lanjut ya, Nduk ya. Samarku nek asam urate gampang. Ora malah sehat, Nduk. Bergerak itu tentunya menyehatkan badan. Olahraga. Olahraga, di samping gerakannya apa sih? Ayo. Sekar bisa. Oh, hiha. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Ja, ja, ja. Setinada. Ayo Bu E joget. So, kejaman berujung banjur kelingan anak berhubung balagam tak openi. Iyo warna. Kejaman dewes urutan sing berhubung balagam nanti janji. Ning gunung apa Nduk? Oh sego jagung. Asik. Yen mendung. Sampai gunung Loh, duet do tiba ngene iki. Pak E, pripun iki ditanduk meleh napa mboten? Napa gantos lagu? Pak iki ngono Kon cekap. semakin lama semakin ganas pokoknya. Berarti dibablas nang Idam Sari, Pak E. Nggih. Nggih, Idam Sari nggih, Mas. Sekar bisa gunung desa. Oh
Pripun, Pak? Pedes. Alah dikuat-kuat kita, Kathah Pak. sambele, Pak. Nggih. Pedes toh. Bangsa Lanjut. kacang-kacangan disiriki ya, Pak. Nggih. Ayo yo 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 yo. Oke. Ya. Oke. Bos, ayo. Wes. Yo. Ae ae ae. Pripun, Pak? Yo mesake. Mas, bopong, Loh, Mas, bokong, Mas. Iya, Bopong, iya, Mas. Pak Sakti. J. Pak, niki dereng telas Pak kok, Sar ditelas keriyen to, Pak. Oh iya. Ora ilok, Pak. Nak apa-apa ora dientekke menika. Samar nek udunen yo. Ya ya, engko sesuk pitike mati. Yakin. Nalikan So